Tahan sik ya, Nduk. Heeh, Mak. Ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Heeh. Yo kanggo pambuka nggo ndobrak swasana. Heeh. Iki sinden 1 2 3 Dek Betrisa Dek Sinta Mbak Enggar. Heeh. Jumeneng dhisik. Oh ngono. Heeh. Nggo mukadimah ana ing limbukan tembange ninggal katresnan. Oh iya. Ya. Ayo sinden bertiga berdiri. Heeh. Mukadimah ning limbukan ngregenge kahanan ana ing bengi iki supaya luwih regeng, supaya luwih gayeng. Dalos, yuk.
lanjut tarik. Mbok yo eling pawelengku kemana kan mas janji-janjimu aku kang setia satu tangan kanthi saelengku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ayu dhewe limbuk. Ana tinimbalan apa yung nimbali marang anakmu aku? Leren sawetara ya, Nduk. Ngono mak. Ingkang sepisan tak kira ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya, kejaba mung ngunjukake rasa syukur, puja puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Oh ngono, ya. Sing wis malimbarake keberkahan, kenikmatan lahir lan batin, wujude kesehatan kang diparingake marang umate aning jagat raya iki. Oh ngono mak. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul bengi iki seneng-seneng tirakatan bareng lek-lekan bareng ana ing papan kene, Nduk. Oh ngono ya mak. Iya. Angka 2 selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah. Amin amin ya rabbal alamin. Yung biyung piye iki janjane awake dhewe kumpul rame-rame kok gayeng banget ana kene iki, jane acarane apa, kajate apa? Iki ngene ya, Nduk, kepiye? Iki hajati tidak lain tidak bukan ya kuwi HUTRI, Hari Ulang Tahun Republik Indonesia, mengeti hari kamardikaning bangsa Indonesia sing wis ngancik ana yuswa 77 taun kang diadani dening Desa Sambi kang mapan ana ing Kecamatan Ringin Rejo, Kabupaten Kediri. Oh ngono ya, Mak. Iya. Acarane mengeti kamardikan Republik Indonesia, negara kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur 77 tahun. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ana ing sasi Agustus. Oh iya, luar biasa antusias kang sarta apresiasine warga khususon kang mapan ana ing Sambi kene. Kok biyung ngendika kaya ngono? Iki sing jenenge kegiatan mengisi kemerdekaan. Awake dhewe urip ana jaman saiki wis ora kaya biyen sing dialami para pahlawan kusuma yuda sing ngrebut kemerdekaan, merjuangke kemerdekaane bangsa Indonesia. Oh ngono. Saiki wis ora ana perang. Nanging piye carane awake dhewe ndedonga marang pahlawan kusuma bangsa kang wis sumare, kang wis jinempana ing angin cinandhi ngawiyat, lan uga awake dhewe berkewajiban untuk mengisi kemerdekaan, mengisi dengan kegiatan-kegiatan yang positif. Oh ngono ya, Mak. Iya. Uga ora lali awake dhewe, aku Kang Sarta Biyung ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Lumantar sapa wae. Lumantar ora lali pepundhene awake dhewe, Bapak Kepala Desa kang mapan ana ing Sambi. Iya. Bapak Indra. Iki sing diundang uga akeh. Bapak Kapolsek. Iya. Sarta perangkating desa. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang sampun ikut andil mensukseskan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Oh ngono ya, Mak. Ngaturke panuwun kang tanpa upama.
Khususnya marang Bapak Indra sing wis mercayake marang awake dhewe sak kanca Astabrata Group. Awake dhewe ketiban sampur diutus gelar kelir gantung gong kang mapan ana ing sambi kene. Oh ngono ya, Mak. Atur lelipur marang para warga masyarakat. Pancen kaya mangkono, Nduk. Iya. Dasare pepundhene awake dhewe, Bapak Indra kuwi wis ora kaya wong liya kok, Nduk. Oh ngono. Pak Indra ki kancane bapakku biyen. Oh ngono. Dadi panjenengane iki wis ora kaya wong liya tumrape awake dhewe sak kanca, wis kaya bapake awake dhewe, wis kaya pepundhene awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula matur nuwun awake dhewe sowan ana ing kene iki dudu sowan nggone wong liya. Oh ngono. Sowan komplit saka kutha Nganjuk. Ya. Astabrata Group. Sak kanca diboyong mrene. Luar biasa. Ya klungsu-klungsu melu Nduk. Isih akeh kekurangane timbang keluwiyane. Kekurangane disuwunke pangapura. Ya sithik-sithik muga-muga bisa paring lelipur tumrap para warga masyarakat kang mapan ana ing sambi lan muga-muga paseduluran kang sarta silaturahmi iki ora kandhek ana ing tengah dalan bisa disambung ana ing tahun-tahun ke depan. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa ya. Dasare ya pahargyane mapan ana ing kene mau sore wis dimeriahke. Karo kadangku Mas Joklitik mau sore. Gandeng wektune iki wis nampa calangan limbukan ing dalang liya dadi ngisine sore mau, Nduk. Oh ngono. Ora apa-apa. Ya. Sing penting padha jalane kabeh padha mlakune. Iya. HUT hari ulang tahun ke-77. Ya. 7 dan 7. 7 dan 7. Angka 7 ki angka sing penuh dengan filosofi, sing duwe arti sing becik, duwe arti sing apik. Oh ngono. 7 ki tujuan masyarakat Sambi dalam menyongsong kemerdekaan adalah dengan landasan kegotong royongan dan kebersamaan. Oh ngono ya, Mak. Apa mereka mapan ana ing Sambi kene wis guyub rukun para warga masyarakat wis padha manunggal. Dengan semangat NKRI, beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Oh ngono ya, Mak. Iya. Luar biasa. Wi angka 7. Dene angka 7. 7 ya ta, 7 ki 7. Basa Jawane 7. 7 ki muga-muga desa Sambi kene entuk pitulunganing Gusti. Satemah dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Amin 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 ya rabbal alamin. Dadi wis cocok umpama awake dhewe dalam rangkaian kemerdekaan HUT hari ulang tahun Indonesia, awake dhewe entuk kewajiban mengisi kemerdekaan. Wis cocok banget yen acarane wayangan. Iya, Nduk, cocok nganggo banget sebabe wayang kuwi tinggalane para-para pinisepuh biyen. Kuwi wujude budaya. Budaya kuwi budidayane manungsa sing ambabar marang kaendahan. Ngono. Budaya uga dadi jati dirine bangsa, menggambarkan karakter suatu bangsa. Yen budayane luhur, budayane apik, tegese bangsane ya apik. Yen sewalike budayane merosot, morale asor, kuwi biasane bangsane ya ora karu-karuan. Oh ngono. Mula wayang iki wis mengko filosofi sing becik, filosofi sing apik kang minangka tinggalaning para leluhur biyen. Sing diwariske nyang awake dhewe kudu diuri-uri, kudu diurip-urip. Temane kemerdekaan nanggape wayang kulit iki wis tumbuh oleh tutup. Oh ngono ya, Mbak. Iya. Uga awake dhewe ndongake,
ana ing acara bengi iki ora ana salahe ora ana lupute. Muga-muga sak rampunge pahargyan wayang kulit ana ing bengi iki. Muga-muga ing tembe wurine desa kang mapan ana ing Sambi daleme ngeti kemerdekaane bangsa Indonesia kang wis ngancik yuswa 77. Muga-muga desa kene pinaringan berkah, ayem tentrem wargane, pinaringan rejeki kang melimpah kathah barokah saka Allah Ta'ala, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja tinebena saking bencana alam. Allahumma amin. Iya, wah luar biasa. Yo iki ora ana salahe sadurunge ngedeke para pesinden, sadurunge ngaturke lagu sing okeh-okeh. Iya, ora ana salahe, ora ana lupute yen kumandangke lagu-lagu kemerdekaan. Oh ngono. Ya. Lagu-lagu sing temane nasionalisme. Kinarya kanggo menggugah, mengkobar jiwa-jiwa semangate para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Sambi bengi iki. Oh iya. Ya. Lagu-lagu digarap mares sing semangat buka saka beduk ya. Temane nasionalisme, kegotong royongan, kebersamaan. Oh ngono. Lagu-lagu kemerdekaan digarap ya. Monggo dados. Ayo. Mati,
wis katur lagu-lagu kamardikan, Nduk. Heeh. Kanggo sarana membangkitkan semangat NKRI, semangat kemerdekaan. Oh ngono ya, Mak. Mergo jaman-jaman saiki iki kadangkala bocah nom-noman rasa nasionalisme iki wis mulai luntur. Oh ngono. Mula awake dhewe dadi abdi seni. Jenenge wae wayang kuwi lentur kena gawe media penyampaian visi dan misi apa wae. Oh ngono. Mula ing tema kemerdekaan awake dhewe ya kudu menyampaikan tentang rasa-rasa nasionalisme, jiwa-jiwa patriotisme. Oh ngono. Iya. Nduk piye? Pagelaran bengi iki uga di live streaming. Oh ngono. Lumantar Astabrata Media channel YouTube. Iya. Mula sing ora bisa mirsani ana ing papan kene, ana ing Desa Sambi, ya bisa lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Oh ngono ya. Wah, luar biasa. Ada sare awake dhewe sowaning pepunden-pepunden kene. Suguhane banyu mili, antusias, apresiasine hebat. Oh ngono. Lagi teko, wah jan suguhane soto. Ya. Mangan sotoe kok ya pas mati lampu. Waduh semangat lek mangan tak cuwakot iwake jebule laos, Nduk. Iya. Nah, mati lampu. Ora apa-apa, ya. Ya iki kanggo sing dianti-anti wis dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Saka keparenge Bapak Hendra, pepundene awake dhewe kang nyepeng dadi kepala desa kang mapan ana ning Desa Sambi. Iki bengi iki uga diregengake kanthi bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri, asli kutha Tahu Kediri kene. Oh ngono. Ditanjake ya, Nduk. Ngono. Disumbutke kudu diregengke kahanananing bengi iki. Iya. Monggo Dik Niken Salindri jumeneng ing pepanggungan. Disepoti monggo kersa. Ayo Mas Aryo. Ya. Monggo. Ya. Wa syukurilah. Dik Niken Salindri wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu sugeng dalu Mas Akbar. Dapat bertemu kembali di tempat dan suasana yang menggembirakan pada malam hari ini. Iya. Ini desa mana, Mas? Desa Sambi. Desa Sambi, Pasar Sapi, Mas. Alhamdulillah Dek wingi ketemu sakniki, alhamdulillah ketemu lagi. Wah, sehat selalu, Mas. Alhamdulillah sehat, Dik. Mboten kesel nggih? Oh, mboten. Kula Iya, selalu kok statusnya kesel. Oh, mboten. Niku nak cuma status gue isen-isen. Tiwas orangnya status. Oh, alah. Nggih, alhamdulillah niki acarane napa, Mas? Acaranya tidak lain tidak bukan memperingati HUT Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Wah, nggih didongakne kagem sedaya masyarakat teng mriki. Kula ngaturaken matur suwun sampun mirsani teng mriki. Mugi-mugi sak bibare wayangan panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Pak Bu. Amin. Panjang umur. Amin. Terus rezekine kathah barokah. Mugi-mugi saged awet leh momong anak putune. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah niki sing mirsani, Mas. Luar biasa. Luar Dik, ya. biasa sangat teng sampai pojok mriko, Mas. Nggih, ning nggih mboten teng mriki mawon sing mirsani wonten teng
channel YouTube. YouTube sinten Mas? YouTube YouTube Asta Brata nggih. Sampeyan mau arep mlebu kene nak yo kangelan to mestine penontonnya bludak. Nggih, bludak niku wau, badhe miyak kula wau. Ning mboten saged, ning akhirnya lewat belakang. Ora ketemu sapi to. Niku wau pun ngambu-ngambu sapi ngoten Mas. Ning kok yo ngambu tletonge. Iya, niki ngaturke panuwun dhisik karo Bapak Lurah, Pak Indro sing wis nimbali aku lawan Dik Niken. Sak rombongan. Sinten namine Pak? Pak Hindro. Pak Hindro. Tiange ingkang pundi Mas? Lho, masa dereng sumerep lah. Oh, alah nggih sing macak kados napa niku Janaka ketoprakan apa? Janaka ketoprakan. Oh nggih, sugeng Bapak, matur suwun Pak, sampun nimbali Mas Akbar sak rombongan. Sehat selalu nggih Pak nggih. Luar biasa. Kalih nyonyane Pak. Waduh. Nyonyane pundi? Oh, sebelah nggih, mangke nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi. Nggih, siap. Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, yo Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Akhirnya malah koyo ngene iki. Njaluk dikancani to sampean. Njaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Njaluk spot. Njaluk spot barang. Njaluk spot bareng. Barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Webetne. Oh niki mboten jarian iki lek jarene jarik lek pempes to. Kok pempes bisa pempes. Sampeyan ki mon rene wis pempesan Pak Geng. Wes gandok telu. Gandok telu. Telu le. Katane nek ora. Kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu iki sopaning sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Yo rene rada munggah rene. Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Naik. Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, rene. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho mbok ular-ular iki lho nyapa, rene iki lho. Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang asli. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yok apa? Nonton wayang kok munggah panggung. Dongane apa ning warga Dongane Sapi? apa? Tonton di live streaming. Lah, ape menehi apa ngono lho. Menehi apa ngene iki rada apa menehi lho. Ya mesti salam apa perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggep kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih, saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye Sing to? biasa ae mek jek cilik. Aja koyo wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe
nganu niki, cek tuwek iki lho. Pancen rai boros wae. Nggih. Kuwi apa ya Dik sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono? Sampeyan ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? Apa ora sekolah pancene gak lulus apa pancene piye ngono lho. Ya sik tak jawab ya menteritil ae. Jenenge wong takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti subuh ya, Ram. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah? Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Wih, Juh! Dalang! Heeh. Cekeplak! Lekmu jejek bendes apa piye? Deh. Ya ora to, ya tetep go sikil. dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kena wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? So tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngenteng ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Jahe. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Ngapa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang Dalang, jajal oh. jajal. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Heeh. Dalang heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Ayo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Iya. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang purung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mikir balik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Malah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Sigrobol kang tumingal. Sigrobolo kok sigrobol itu. Kleru to. Kleru, sigrobolo. Ya. Sigrobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler tate dwileteng kodo. Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sangaji midin latinya ngedali wos buta Oh jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya. Ya. Tolong Mas bener. Mas kleru Mas ya Kleru, bisa ampun. kleru. Niki mustaka. Kleru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikei bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas tantang-tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantang-tantangane piye to? Ayo wani pra. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marai kowe kok iso. Oh, Putone ayo gelut piye pemundang apa. Iya. Radalang boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Radalang. Iki ana pawongan gedhe kecile apa? Pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gedhe suwur sapa iki?
Alah. Tak ngene barang ngopo. Gak keduk. Gitu iya. Aku kekasih Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyoto. Ayo, glut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak ikit kelakon dadi batang kowe. Wah, gelut iki. Lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah nih. Sesek. Cek. Wah. Terus wih, antem nih, terus. Remuk. Wes, Dik. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya, Pak Bu. Tepuk tangannya, Pak Bu. Wah. Wah, jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi engko sing delok ya mung bocah-bocah Bocah-bocah kita ngono tok. kae. Kok bahasamu ayo gelut ngono kae wis pahami Ben semua. ben simpel ben di mengerti. Modelnya kayak ucok bakal. coba. Bakal piye? Hebat luar Iya, biasa. Mas, makasih. Jan bocah bagus Seram ya ampun, ya ampun alah. Tadi Dina, Tong. Wah, modelnya kayak jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek ke Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah aturan pinarak Monggo. wonten. Om Indro. Bapak Indro nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepote, Cok. Mangga Pak Lurah katuran minggat wonten ing panggung paring panglipur ing para miyarsa tindak mriki mangga suka-suka Pak Lurah datang penontonnya pada suka dalang aper sa Indonesia sing paling ambyar. Disapa, Dik. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Dengan paring asma Bapak Hindro nggih? Nggih, watase enom sangat. Asih 17 Tasih 17, Pak. punjul. Punjule. Neng alhamdulillah panjenengan iku tasik ketinggal enom, Pak.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah. Kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladu sing Lho, kartun gitu. pentingan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan mendatangkan Kidalang Akbar salah Syah alam. sahalam Salahan iki, Pak. Nggih. Nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. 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 Sampun, Pak? Duh, Nggih. sampun. Nggih. Niki ngaturaken setunggal mbokos tunggal ngoten nggih Pak nggih. Nggih, Nyanyi. nembang Bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Enak duel. Oh, Duh, kok duet? Kok iso duel lho. Lah nggih kok tinju Lek kok. lek duel kalih niki mawon Pak. Eh, monggo ya kersa, ya jelas nggih. kalah. Rasa babak kok. Nggih, Bapak. Kok dipijeti ngoten aneh. Tak kandhani Mas kulo. Nggih lho. Iki Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Oh, ayo persis. Lho, niki saestu Mas jenengan. Iya to Ki. Apa? Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Wah. Masku. Asli Mas Oh, Cer. asli Mas Cer. Nggih, lagune napa Pak? Lah, lagune Panyuwunan monggo, Pak. apa? Rondo kempling. Oh Yo. nggih, cocok. Oh, Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempling lagu. Ya kan lagune. Oh, Lagune cok. Oh, nggih nggih nggih. Mas Victor joget lho, Mas. Oke. Nah, Joget kaya apa wong sawahan lho. Ngomongan sawah. oh Jawa. Oke. Yuk, Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Nah, iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk.
tuku gelang apa anteng-anteng Sesek Mas Aryo. sesumalang ya ben rasa dijamin kowe. Astaga. Oke. Juga. Asai. Kaya Pak Lurah. Ewer-ewer ambiar. Alhamdulillah wah. Kula Pripun, Pak? Pripun? Konco kades Oh. Selodono. Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Pak Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono. Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo, yo. Asik. Tolak tuli kapena unine mo ranyohake pan lakatrong ke tipong suling dua kali ngangate suling Kumandang sorane. sorone kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wah, jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. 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 Dono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas nanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Eh, Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontakne dhewe kaya. oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih, Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula DP riyen, Pak? Walik. Ora masuk, aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya, dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat
untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongnya dawuhe wit mau walus lho. Lah ya walus lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat loh. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Nggih, monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke Mas. Oke, masuk. Setuju nggih? Oh. Ya, yuk, Arjun. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musike rung muni kok. Lho aku iki Astito. Nah, lagi semane. Saking nyeni mani. Lah, Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih. Nggih. Ngene kok dibanding-banding. tangannya semua di atas yo. Saing-saingke yo mesti kalah. Boleh pakai flash enggak apa-apa. Yo, jangan setting. Aku ya ora mampu mau sekuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya untuk Pak Kadis. Tepuk tangannya mana yo? Kagem Bapak Kades. Pak Lurah, Pak Lurah. Kades. Jelas pito yen Wis cinta pamer aku ra iso yen kon gawe-gawe omong saonone Asik. Sopo wonge sing ora lara ati. Wis ngancani tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine. Ra ana artine. Wong ini kok dibanding-banding asik sae-sae ya mesti kalah aku ya orang mampu sekuatku mencintaimu ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Asik. Asta Brata. Juga.
Hei, Iso Karaoke. pinter nyanyi. Gak Mas teh. Apa jenenge? vokal ngono lho. Lah heeh ngono kuwi lho Mas. Ojo buka wadin dene. Kok geding aku. Aduh, aduh. Mas teh karaoke teng griya ngoten to, Pak. Nggih, saking YouTube ngoten niku lho, Karo Pak. ibuke kuwi. Nggih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Gue lari-lari. Nggih, Pindah malih sampun kok. sampun matur suwun Mas Dalan. Nggih. Sampun Nggih. suwun Wonten malih. Mboten malih, Pak. Sampun matur Oh, suwun. nggih. Kula nggih Pak. matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Pak. Aku ya tak melok medun bisa. Loh, Loh. niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Monggo. Ah, Nyuwun lagu nika sing napa? kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwatrah nika. Nggih, wah. Luar biasa. Oh, nggih, Pak, matur suwun. Maaf, Bapak blangkone abang. Bang. Abang. Bang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Pak, nggih, wah. Wah. Es. Niki dereng bulurah, biasane lho ya, bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso kok ambek aku ora ini. Soale sampean ki yo Lenggah to? antara cilik Lenggah. karo Oh, gak nggih, cilik. lenggah. Wonten to, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Bu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge pang Joko Tingkir. Kok ya metu ae lho. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Gong. Eh? Wis maem. Lo sudah ada panitia. Biasane njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu to, Dik. Heeh. Pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku Terus? wedi iki dikira tuyul. Bengi-bengi kok turu tak no. Lah, Iya kan maem mati ya. lampu, Pak. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem ki lho disuruh Maem ya. lho. Heeh. Adik kecil makan yuk. Kan ngene iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Alah. Dang. Ayo Tik maem Ti. Iya Ti. Alah alah. Titi ayo jo akeh-akeh. Ah, didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane Iki moto. Oh, mata kleru ya. Iya. Wah, ngabrakal dong yo. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Ah, Wah, wis syarat anu Mimik dibimiki. Tik. Mana mimik kuwi emoh aku nih. Mimik apa? Mami cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya oh, mimik. Wis remuk. Piye to, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ini bae kok iso. Ya ora nek ngono iki obek diraup iki lho. ayo nembang yo. Nembang. Oh, pawur. Ya roh meneh aku ora ngadus iki. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Napa? Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Hah? Liyane napa Mas? Liyane Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung permintaan mawon. ke Joko Oh Tingkir. nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih.
Mas Victor. Ayo Mas. Gayeng deh iki. Apik deh iki. Rock and roll deh ini ya. Gayeng. Iki wis pinter nek gitar. Asik. Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Pinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Mangga Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kalau katuran pinara wonten panggungan. Bu Carik, sekalian, nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo Bu.
Monggo Bu Sri. Ngatur-ngatur lon-lon lampai itu. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus ya. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Halo Bu. Nggih. Nggih, Wah, niku Nah, Bu Sri Waras niki nggih. Nggih. Jumeneng mawon, heeh, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap pekeco. Nggih, monggo Bu. Katuran napa? Panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Gedruk. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Rak. Suarane. Rak. Iya. Yuk. Wis apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oh, nggih. Sama Ibu Kandes dan Ibu Kunto Papari Jarwo. Pimpinan Senam Lansia Sawi Buenggar. Ya. Lagu ini ditujukan pada semua penduduk Desa Sawi. Amin. Terima kasih Amin. kepada Pak Kandes dan serta perangkat desanya Amin. dan Ibu kesenam Senam Lansia Buenggar Jarwo Buajan Mustafa Fahri. Oke. Oke.
Sapa banget sing ora gelem kadung dandan Ya. Jajane kowe nang ati panjenenganku sajak nyupiani hatiku sutsana kali kacan karo wanita liya joget dulu Ya. Matur nuwun. sami dalam swanten ugi padalah Nggih, Bu. Luar biasa. Lega-lega, Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suwantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora Awo-awo. ciri khas kok Ciri khas nggih lho. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo enak. Enak gayangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacotne. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yu Limbo. Amin. Amin. Jangke wong donga. Donga kok amin. Tembang. Lembang. nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhete? Liwung. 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 Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyamar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Liwung anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sik ben beda Oke. nuansane. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Bodo ati rinten siang dalu inaraban jiwa reka ngundang rasa tumetes sing kalbu Datan bisa ngluluke atiku Suwinggun pengenteni Liwung ning atiku anto jampi
Lanjut. Sadepan kita ratu Beres liramu Kadang sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Terima kasih Dik Sinta. Mas Victor mengko ditutuk ning nggon goro-goro ya, ya. Mas. Pelok larase. Duk, piye? Iki critane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji kareben ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Kuku sing tupaku melon mangambar selaning krana sumerbak arum gandanya gandanya sasmita jati sasmita wangsiting